Martabat manungso. Panglimbang 5 menit dina Senin Pahing tanggal 17 Oktober tahun 2025 kapethik saka Injil Lukas bab 13 ayat 10 tekan ayat 17. Kapitayan Katolik liwat pasaman suci mulangake ibu pangajine manungsa ing ngarsaning Allah. Kitab Purwaning dumadi mbabarake kaya ngapa manungsa tinitah kinantenan sifat-sifat kealahan kang ing tembung karohanen sinebut sak gambar karo Allah. Prakara iki katandhesake maneh ing Mazmur 8 kang ngedonga atur panuwun wit kahanan luhur manungsa mau. Mula arep dikepiya wae manungsa tetep pangaji ing wadana dalem Gusti. Umat manungsa mligine wong Katolik kasampiran jejibahan njaga lan klestarekake martabat luhur manungsa mau amrih tetep luhur. Gusti Yesus ing waosan dina iki medhar piwulang kinantenan tulodo kepriye panjenengane njunjung martabat manungsa kang banget luhur. Rikala pirsa ana sawijining wong wadon nandhang lara sing suwene wis 18 taun amarga kapranjingan setan. Gusti Yesus enggal tumindak. Panjenengane enggal nyarasake wong mau. Tumrap wong lara 18 taun dudu wektu kang sedhela. Apa meneh abote lara katon ana kahanan awake kang nganti wungkuk ora bisa ngadeg jejeg. Mula Gusti Yesus banjur nimbali si wanita mau. Kanthi numpangake asta dalem, Gusti ngendika, "Ibu, memalamu wis waras." Sakal larane si wanita mau waras. Mbok menawa saumpama ora kepanggih Gusti Yesus, wanita iki isih ana jroning panandhangi, mbuh nganti pirang taun mangarep apa meneh malah ketuk ing patine. Nanging rawuh dalam Gusti Yesus ing omah ibadah mau ora amung mulangake kabecikan, ananging uga nyontoni kepriye kabecikan mau kudu kawujudake. Wanita iki lara nganti 18 taun, marga bisa wae ora ana kang peduli. Mbok menawa ana ing antarane tabib Yahudi kang saktemene bisa nyarasake, ananging merga ora cocok bayarane, ya ora gelem nyarasake. Dene Gusti Yesus nyarasake sacara gratis. Gusti Yesus kang kagungan daya kuwasa nambani sarta nundung demit gage tumindak. Ora nunggu sesuk-sesuk salebare Sabat. Dina iki uga senadyan dinane Sabat, Gusti Yesus tumindak nyelametake manungsa. Rikala kacelatu dening pamimpin omah ibadah, Gusti Yesus paring wangsulan kanthi titis. Haraing dina Sabat kowe padha nguculi sapi lan bagalmu kanggo mbok wenehi ngombe to amrih urip. Lah iki manungsa lara kang wis nganti 18 taun kajiret iblis. Apa manungsa ora luwih pangaji tinimbang kewan? Kanthi paring wangsulan mau, Gusti kersa nandhesake menawa pangaji manungsa ngluwi apa wae tinimbang kewan lan paugeran. Para tresna pelem kinasih, asring kita padha sangga runggi tetulung pepadha kang banget mbutuhake kanthi maneka warna pertimbangan, kepara pertimbangan kang digawe rasional. Dene ing perangan liya, rikala sumurup kewan kacilakan, awake dhewe gage tumandang. Sada dalem Gusti dina iki ngelingake kita mring luhuring martabat manungsa saengga prayoga antuk pitulung lan pambiyantu rikala ana wong kang ana jroning panandhang lan kasangsayan. Kita tinimbalan junjung martabat manungsa kang luhur mau kanthi tetulung sak bisa-bisa. Aja nganti marga telat tumindak kita sedulur kita mau nemahi bilai. Nek mengkono sak temene kita kang kainan. Suwawi sami munjuk, kunjung asma dalem Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus kawula munjuk sembah nuwun awit penget sarta tulodo njunjung derajat manungsa ingkang sanget luhur ing dinten menika. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.